lali nduk sampai apa 6 menit lali gum tak cetisno Mas Sam. Selamat malam pemirsa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pokoknya di konten Bayi kembali. Ndak apa-apa, Dok. Kenapa? Iki arep pemirsa. Niki tahu petis Bayi. Tahu petis gitu. Terus iki black sapote. Black sapote. Aku ki sak ngantek 48 apa 50 iki urung pernah lho, Pak. Black sapote. Maksudnya ki roh ndekne ning gone Instagram cek nanakot pas iya bismillahirrahmanirrahim. Kuwi rebiyo. Iya, jare kaya puding coklat iki dene aku krungu-krungu. Nek blek piye? Kuwi langsung disigar. Kok nyikar balok? Ngene. Ora. Ngono. Sithik-sithik ngene. Sithik-sithik Iki kok. sik. Bismillahirrahmanirrahim. Saking Mbak Lutfi Ponorogo. Yo, Udah salah kok coklat. maaf ya pemirsa, tidak ada. Ini apa? Tidak ada. Gak eneng. Dari baunya mirip alpukat menurutku. Hampir Cobi jenengan mbak mirip napa? Jenang gendul. Napa mirip napa? Nek menurutku kok gak enek ambune. mirip alpukat deh iki. Ini enggak jago. Nek menurut jeneng kados jambu. Ini nok tadi. Alpukat kok jambu kok. Iya lah, Dok. Ya lah. Oh, tidak itu juga lebih. Kita langsung ya deh ya. Iya. Coba aja. Nek dari teksturnya kuwi dene iki padat, guys. Padat ki kaya anu kaya kurma. Ya. Warnanya kaya kurma, teksturnya piring yo kaya hampir-hampir kok kurma lah. Jeronane kurma tapi. Gak ambune kok ceprutan. Wes aku ki Alpukat. ya santen sik-sik lho. Bismillahirrahmanirrahim. Den icipin sik Den. Toh, bismillahirrahmanirrahim. Dia bayi gak lah. Bayi panganan sing ngomong jalan dari dulu. Aku tak sithik-sithik. Piye yun jadi ora macet. Enak Enak. Apa ya Mas kamu? lembut, manisnya yo enek manisnya sithik nek buri mboten. Terus manis. Hampir mirip alpukat. Jajan. Gak mau. Menurutmu kaya alpukat teh? Ya, bayi ora, bayi tak tahu versi nih. Yang Ora. satu kan. Apa? Jerone Aku alpukat, jerone alpukat. Ambune hampir mirip deh. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barakana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ini teksturnya lembut, Teksturnya iki lembut. manis, Piye yo dia? asin, Kayak lebih. Iya nek niku lak tahu petis Bu. Wong niki iki review sapote niki kok. Sapote. iya sih kayak apa ya ini kan lembut ya guys dan juga padat. Jadi dia ini rada nyereti nek pas aku yo. Terus apa jenenge? Terus dia ini rasanya ki hampir ke dark coklat tapi belum tekan no. Terus jadi manisnya juga ki dark coklat kan enek kayak pahit-pahitnya no coklat tapi enek pahit-pahitnya. Nah ini kayak ini manisnya ki tipis kayak ya menurutku alpukat tapi versi Enak. coklatnya ngono yo. Enak. Legine ora tenanan. Jadi Lembut. pas. Iki menawa bener tinggal es gitu. Malah tinggu es. Ya ya. Digawe es nggih niki lah Bu apukat lah. Nek es Ini kalau es kan enak. Nah terus jadine nopo lah es ireng. Aku kayak tahu mangan tekstur iki tapi Apa? belum ini Apa? sih ya. Sulawesi, Ya. Malang. Kayak es krim. Tumbas es krim. Teksturnya kayak walau sing digodhog terus dihalusno ngono kuwi. Teksturnya yo kayak wae kinara ngono kuwi. Tapi gue bisa memprediksi pemirsa. Mau wis peng 30-an nih pemirsa. Enggak teksturnya kok ya guys. Dibuka di sini kuning kalau malok menurut saya. Kayak keruwak gitu. Ini kalau Iya, buat enak. dari ini. Cuman tumbas tahu petis malah aku foto karo bakule pemirsa. Tak apa-apa. Saya beli Tumbas dua, sing satu ben
Timbuk Sing bakul bunda. tahu njaluk foto, bakul tahu yo dodolane tahu. Iya lah. Sing kene dodolane ngomong yo tak popo bisa foto. Bakul tahu jenenge bakule tahu. ngomong. Sing didol tahu nek kene bakule sing didol omongan. Ngono jadi pas ngono. Ayo to, Wak. Nek menurutmu nilainya piye iki? Nilainya ya menurutku ya karena aku suka manis yang sedang. Kuwi Enak ya? nilainya ya 8,5. Bu enak. Ya 9 Ya, ya enak lah. Oh, nek saya seneng ya enak lah. Besok tak lanjutnya mbak bunda loh. Iki bunda kan Ya. ijek bertemu dengan ayah, tidak mau mengganggu. Tapi Besok tak Bagian mau iki. iki mbak bunda. bagian sing coklat iki yo guys. Jadi lebih padat. Tapi sedangkan Enak. sing hitam iki lebih Enak ya. Sik Tapi perang. ben lebih jeling. Enak no. Ya. Iki ya, dadi kan iki nek bagian iki ya. Nah, bagian iki menurutku ki Lembut ngono. Sing lembut sing ireng kuwi. rodok padat. Dan iki sing wis ireng ya, sing wis ireng ki. Iya. Ki rada melembek lagi kan. Untuk perang. Lebih kayak ora iki, lebih kayak lembek. Pero kan pero Oh. iki ya. Iya. Semuanya. Wes. Iya, sekarang apa? Oke. Nilainya dari Salwa 90. 8, Dek. Oh, 8,5. 8,5. Jangan habis sithik, Om Bayi. Sithik ae. Bismillahirrahmanirrahim, tombo teko loro lunga. Tahu petis. Rasane kok waloh. Kan? Walah. Iki ya deh, rasanya kayak Iya. waloh, tapi yang budi iki kayak hampir kayak alpukat. Kayak waloh ya. Rasane kok waloh, tapi legine pas ora manis-manis nemen. Kayak walah. Songo lah iki aku songo. Coba intang sithik, jangan bilang no. Jajal sithik. Enak kan wis enak. Enak iki. Jajal loh. Ora waloh gak? Kok waloh kinara. Kok waloh kinara lho. Ya wes gak gelem ya wes gak iso. Tenan rasane wis persis waloh Ya, kita ya. pun makasih ya Nduk Wak sudah Enak, guys. bantu Ratingnya bikin aja, review. Ratine yo 85 ya wis matok iki. Mantap nggih. Wis sip. Nek apa nek waloh kan jek nek kayak ambu-ambu waloh. Iya, Nah, nek iki tiga. ambune kayak Yang bune kayak enak. jambu malah. Pokok kayak buah lah Kan jenenge malah. iya. Iki kan buah. Cuma rasanya seperti kayak waloh. Anune bereng teksture iki lembute ya kayak Terima waloh. kasih untuk Waloh Salwa. iki. Wes tak dideleh kulkas ya Nduk iso ben dirasakan Oh, larang iya. bunda. Oh, iki lebih lembek. Bener ya. Sip. Menggerenggong. Ya sudah Salwa, terima kasih. Terima Selamat kasih, belajar. Terima kasih ya Bude. Oke. Aku tak mandi. Oke nak, oke. Terima kasih ki mang takjak nggih konten cah, mang bolak-balik takjak ning tumbas lontong. Wis ditutup saiki. Boten kula tak delok review laron sulung lho. Jangan persani to pemirsa. Tut anu pateni nduk kan. Bae gembel rambutnya pateni nduk. Aku tak boleh HP aku. Nah. Halah ra umum pemirsa iki lagi usum. Wah, iki ngeten iki lho pemirsa. Lho. Tengene jenengan nembe usum napa mboten ngeten iki to? Apa, Dok? Aku review laron cilik utawa sulung. Enggak, Dok. Kowe gowo, kuwi kabeh gowo. Ya Bude. Gowo. Ora. Wes ndang jajal kono mbek ayah. Kuwi gowo, kuwi gowonen. Ora apa-apa gowonen. Ora lha kuwi jek separo gedhi. Ya Allah, terima kasih ya Bude. Iya, Dok. Terima kasih. Ambil lagi gak apa-apa. Wes tadi mau anu tahu petise. Wes to aku entuk target selanjutnya. Majah. Makasih ya. Majah kalau tak jake. Lagi usung anu pemirsa. Ya Allah, mlebu ning sirah, mlebu ning klambi, rasane gremet-gremet lho pemirsa ngeten iki lho. Sulung niki lho. Terus nang cowok ning kene ngira kuwabrah pemirsa. Lho, ngeten iki lho pemirsa, lho. Jan persani toh, lho, ngeten iki lho. Lho. Sing digolek iki lampu. Ngeten iki. Nek tengene jenengan apa niki jenenge? Nek teng mriki jenenge sulung laron cilik. Pun persane. Nah, demikian nggih pemirsa untuk malam ini kita mereview Black Sapote dari Mbak Lutfi Ponorogo. Sedangkan sing satunya Mami Sapote atau sawu raksasa niku nggih
masih atos dan belum bisa direview nggih. Estu pemirsa kula mboten bliduk kok. Oh niki lho pemirsa. Bu mau sendok bu kayaknya kocan. Iki tak cekeli lho niki lho. Niki tesih watos ya Allah, tesih atos pemirsa. Di tak kayaknya kocan bu demek ae. Tesih atosnya. Lah iki masih sakmene. Lho iki nek tahu. Kita sik sakmenten gitu. Nah, ini saatnya kita mencari Makjan. Yo engko sik cek ya mene santai ae Mak Jarung sare ya mene engko sik. Ibu mau ke kamar mandi sebentar. Cus. Saatnya pemirsa kita mencari target berikutnya. Makjan. Makjan. Semoga Makjan ning omah ya, Dok. Aku udah ditinggal ya. Apakah Makjan di rumah? Apa yang main tidur, Dok? Apa yang main tidur? Makjan. Dudu. Oga. Mbak Nur. Iki paling seperti saya lagi. Dudu. Mbak Nur, Makjan teng mriku ngono ndelok rek, Kak. Mbak, Makjan di situ Mbak Nur. mboten. Oh iya. Digoleki ibu. Iki lho, Mbak. Rene tak jengkeri api. Nyelek sendok Mbak Nur delok. Walah nek apa papa kangen. Halo sini ya. Iki nyelek sendok Mbak Nur. Iki ceritane iki entuk buah mak yo. Iki konggone anu dalem. Sini Dok. Jenenge Black Sapote. Ayo jajal. Iki enak jajan bareng. Ayo muni kene. Gak apa-apa ya Mbak Nur ya, Amit nggih, Mbak. Amit nggih, Mbak. Amit ya Dok ya. Amit ya. Enak jajal, gak apa-apa. Jangan mau Dok. Jajal nyelek sendok Mbak Nur delok. Nyelek sendok Mbak Nur. Black Sapote. Jajal. Iya, bikin mie. Ambune kaya apa, Mbak? Sik toh, mengkane kuwi. Jenenge Black Sapote, Mbak. Aku ki gak roh lagi iki kok, Mbak. Iki lho, Mbak. Loh, iki lho, Mbak Nur. Aku ning kene. Ya, ngene. Saman jajal ki carane maem dikeruk nganggo sendok ki maem. Jar ki lho. Iki Mbak. Black Sapote. Black Sapote, Nduk. Aku yo lagi roh. Iki nek iki manco, Mbak. Iki kok Ponorogo, Mbak. Manco. Nek iki mau dek piro? Wah, jajal. Nduk apa dudu jajal. Ayo, yo sampean sik, Dang. Jajal. Buah kok, Mbak Nur. Aku yo lagi iki. Nek menurut sampean kaya apa? Kayak kenyalnya kayak ubi tapi enggak enak rasanya. Ubi tapi gak nek rasane yo nek sampean yo. Nek sampean nilainya piro? Kurang manis sih, Mbak. Lah yo kan enek nilai, Mak, nilai 10, 20. 1 sampai 10. 1 sampai Tapi aku jaga kerasa apa-apa ya tak kayak 50 ae, Mbak. 50 yo. Ya Mbak Nur monggo jenengan Mbak Nur cobi. Kuwi Black Sapote. Nggih. Diapakno Mbak ini? Yo dimaemi, Mbak. Gak maksudnya ya buah anu gak dibakar gak dipotong. Oh gak Mbak, yo ngono Mbak. Aku ndelok ning anu ki yo reviewne ngono. Nek sampean piye? Kayak ubi tapi kayak nek legine ngono ya Nur ya. Blas. Piye? Kok telo? Kok telo? Tapi dia gak manis blas. Heeh. Namanya seladang itu. Legine Mbak Nur pas. Nek Mbak Nur nilainya berapa? 70. Mbak Nur 70 ya. Saman 50 ya. Ya. Ya ambil. Iki manco Mbak Nur, moga Mbak Nur. Jadi Mbak Nur onde-onde. Jajal, Dok. Gak mau Mbak Nur. Jajal. Kaya apa, Dok, Dut? Rasanya kayak apa? Kaya apa? Kayak apa? Kaya apa? Iso mikir. Aku juga iso mikir kok, Mbak, kaya apa gak roh, Mbak. Yo. Kita udah. Dadi maaf, Mbak. Di maaf monggo. Kuwi mang Dek Dewi wis tak jajali, terus Salwah, Dio wis tak kon jajal. Nah, Kopong ora isine. kopong. Iki manco ya, iki petis monggo Mbak Nur iki, Mbak. Ya.
Wes sembah kuwi tombone, Mbak. Iya kaya onde-onde, Dok. Onde-onde isine kacang ya, Nduk ya. Lambe ndomble kecepet lawang. Wes. Wes pokoke nek menurut Salwa kuwi dikeki nilai 85 ya. Mak Jah kuwi mang 50, Mbak Nur 70. Sela pira, Dok? 40. Aku ki lho Mbak sampai ape umur 50 lagi roh jenenge buah iki, Mbak. Mirip mojo ya, Mbak ya. Bundere mirip mojo. Coba Mbak Isa coba menjajal. Pira? Piye rasane piye, Dok? Coba, Dok. Sithik jajal sithik sik. Nah iya, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dia manis, Jos. lebih enak kalau manis. Iya, Dok. Enak sih. Wah, nilainya berapa, Dok? 0. Jadi gini pemirsa, setiap orang punya penilaian beda-beda ya, Mak ya. Enek sing seneng, enek sing kurang manis. Nek kuwi no. Heeh. Jare Mbak Nur onde-onde. Aku kan suka manis. Heeh. Seneng aku. Iya. Pedes aku gak doyan, tapi nek manis kok seneng. Kok seneng? Kecut aku juga seneng. Ya gak seneng, pedes ya gak seneng. Klegen Mbak Nur. Pun monggo dimaem monggo. Suka ini pemirsa ini. Yes. Mpun nggih pemirsa, ki mah dadi penilaiane Salwa, Mbah Yi, Mbak Nur, Pidut, Mbak Nur, sapa? Mbah Yi. Oh gak duwe nilai Mbah Yi. Bingung. Kuwi mang Mbak Iza, wis pokoke entuk nilai kabeh. Wis monggo dan dimaem. Kelompokno nilainya. Nilainya tak kelompokno entuk 100 lumayan ya, Mak yo. Oh, nek gue tuku es Mbak Lina. Ya, ndak maem, Dok, ndak maem. Yes. Piwikan pemirsa, ki mah aku bar ning gone ajeng teng kene Mak Jah, Bu. Tapi Mak Jah niki wau seteng bengkene Mbak Nur mboten enten teng griya to. Terus cerita-cerita ngalor ngidul terus takjak. Niki wau review Black Sapote. Malah karo Mak Jah niku disukani ide-ide. Sukani ide-ide kali Mak Jah. Entak ya wis alhamdulillah. Rene didelok Mbak Ade. Tak tukono wis entek sire. Kudune ya malah seneng tonduk makanan dimaem habis ki alhamdulillah. Sakjane ki enek apa? Ket mantek klesak-klesik dikasih wedak. Erosi napa-apa ku lemben gak ngene terus. Mak Jah niku malah marini ide. Coba Mbak Yun, kuwi sampean apa jenenge nek ndek beras ketan gawe dadi pewarna ben mendute rupane ireng. Lho iya, masuk. kuwi. Terus yang kedua Mbak Yun, sampean kan gawe jenang gendul loh. Lah sampean gak usah ngekeki pewarna. Kuwi kok pewarnane ireng kuwi Mbak Yun. Kok aku tak jajal. Masuk Iso. Mas meh. Pokoknya kok sampean gawe jajan-jajan apa kuwi sebagai pewarnane. Digawe bolu kukus nggih to. Biasane kula nek damel bolu kukus kan bolu kukus pisang. Biasane kula nggih ngangge buah naga nggih tahu. Ki tak cobane iki. Dadi insyaallah Black Sapote dari Mbak Lutfi Ponorogo sangat-sangat membantu aku untuk ide konten pemirsa. Iki ngobrol-ngobrol kali Mbak Nur kali Mak Jah tak temriku to, Bu. Mbak Yun, sampean kan senengane gawe kowe iki jajal kuwi nggo pewarnane kuwi sak pira lah sak cukupe ngono. Dadi engko warnane iki sampean ora usah nganggo warna saka pabrik. Warnane warna kuwi ngono. Terus iya yo Mak yo, matur nuwun yo Mak idene aku ngono. Alah yo sharing-sharing ngono kuwi ta pemirsa. Kene-kene ben ketok mbek iki kene. Kena apa ki mau ditutup kabeh karena usum sulung. Lho mlebu ngene iki lho pemirsa, lho mlebu ngene iki sulung. Lho mlebu. Dek mang do mlebu ning kene, rasane teng klemer ning gulu, ning rambut. Alah pemirsa. Niku ndak niku kalian laron iki bersahabat ya, Bu. Dulure aku Cara mono dulure lanang apa cara mono ponakane apa tesek? Oh, tesek adike to. Berarti sulung kalih laron niku kakak beradik ngoten nggih. Sulung adine nek laron masih. Oh, ngoten nggih. Sulung kuwi adine laron masih. Terus mengke nek enten melih kinjeng kuwi cara mono ya kerabat adohe ngono. Demikian di pemirsa konten kali ini ya, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2, muga-muga dan paringi
momongan ya untuk garis 2. Moga-moga Allah segera memberikan momongan yang saleh-saleh. Ampun bayi istirahat sehat selalu nggih bayi nggih. Iya, makasih. Bunda Dewi, Pak O, Salwa, mungkin yang gue Mbak Dami pemirsa. Terus Dio wae lah wis diparani kancane iki. Yukis orang melok keruku mang. Ki mang alhamdulillah dijak mboke iki mang dijak budhe. Le tulung yo le ter nganu nggih. Iya budhe sewenengku sakatra pemirsa. Ambil bunda. Ambek bunda. Tekan omah. Nonton ngene, Mbak. Tekan omah tidak Pak O wis nyampe rumah kok Solo. Saking Solo ya bayi. Pak O Solo 3. Solo 3 ya Dek ya. Sapis. Terima kasih doa terbaik. Sesuk ibu tak mencoba gawe jajan-jajan dari enek campurane black sapote. Pun Intan pamit dulu nggih pemirsa, sama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan. Amin. Terus diparingi limpahan rezeki sehat, rezeki rezeki sing lancar, panjang umur, diparingi selamat dunia, selamat akhirat, Amin ya Allah. jatuhno dari mara bahaya dan juga musibah, jatuhno sengkolone, terus paringi seger waras, nggih. Dimudahkan segala urusan. Amin. Oh, Intan sampun ngantuk iki pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cusen Bisa ndi? dirajut lagi. Adek cusen wis ngeper ngono. Aku wis sampun salam Bu Kula. Wis Oh, nggih pun. Lalinan kuwi. sudah. Enjing wau digawekno Intan niku slow-mo Mbah ya. Oh. Dipencet Intan aku kok gak iso carane ngedit piye. Biasanya sing tukang ngeditno Repa. Repa gene ning omah slow-mo wis katut kuwi, Mang. Oh.